Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem donya akhirat, Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat neraka. Terus dari musannaf setiap kitab mesti diawali kelawan bismillah. Bismillah. Bahkan iko napa kemawon menawi boten dikawiti kelawan bismillah niku kirang barokahipun. Mulane ing kitab niko pengawasan dari kitab Rubahul Hadis Syara'i Qatatiful Qaul niko wonten bab khusus nerangaken bismillah. Bismillah niku menawi diwaos ada hadis Kanjeng Nabi. Niku setan niku langsung melebur leleh. Lah maknane bismillah niku kelawan nyebut asmane Gusti Allah kang maha welas asih ing dalem donya akhirat. Gusti Allah niku gadhahi sifat Rahman, welas asih ing dalem donya akhirat. Nek donya niku sedanten makhluke Gusti Allah. Angger jauhe diwelasi. Gusti Allah boten pandang sinten mawon. Diwelasi. Maksudnya itu disakeni kaya Gusti Allah. Ya wong Islam, ya wong kafir, ya kewan, ya militan, diwelasi. Nyatane do, tesih dhuwit. Nek Gusti Allah boten welas, nyuwun sewu. Gusti Allah boten welas. Sing diuripi nggih namung tiyang Islam tok, sing nyembah Gusti Allah tok. Nyatane buktine wong Kristen boten Islam yo diwelasi yo malah yo sewu. Yo kadang malah dunyane turah wit-witan eri kadang-kadang ketok yo koyo ora ono apa yo ngoten niku nggih diparingi urip kali Gusti Allah. Kewan niku welase Gusti Rahman diwelasi kabeh. Pokoke jiwa diwelasi. Mulane Gusti Allah mboten gadah sifat Rahman yang sewu. Ya sing ana nang alam donya iki wong Islam tok. Wit-witan ya sing taat tok. Kewan ya sing taat tok, ora taat langsung dipateni. Ngoten. Gusti Allah mboten welas. Ono wong ora salat langsung dipateni. Jika luwih. Itu boten gadah sifat welas Rahman. Lah matur Rahman Ar-Rahim welas asih ing akhirat neraka. Terus iki khusus ing akhirat. Ar-Rahim iki ing akhirat. Benjang ing akhirat iku boten enten. Loh, Gusti Allah kok ora sakake ya? Wong boten Islam, wong Kristen, Nasrani dilebokno neraka ora sakake boten. Ar-Rahim niku welas asih Gusti Allah niku damel tiyang mukmin sing taat kemawon. Mulane yo sewu wonten keterangan teng kitab Tamhidul Ghafilin. Niku tiyang ahli neraka. Niku undang-undang dupa oleh Gusti Allah.
Dhuwur Gusti Allah 1000 tahun. Saking kepanasane tiyang ahli neraka niku nyuwun Gusti Rabbana ya Gusti panas Gusti neraka, panas Gusti kula nyuwun udan Gusti, mboten niku 1000 tahun. Mboten dianggep kalian Gusti Allah. 1000 tahun. Baru 1000 tahun Gusti Allah angkat malaikat sing jaga neraka, malaikat sinten? Malaikat Malik. Gusti Allah dawuh te malaikat Malik iku dolapo. Kok geger nek neraka ngoten. Malaikat Malik matur Gusti Allah, Gusti jenengan ingkang lamun pirsa Gusti. Jenengan lamun sumerep Gusti. Niki tiyang ahli neraka do kepanasan do nyuwun udan. Nyuwun udan. 1000 tahun Gusti. Lho ngoten niku cukup wonten mega. Artinya sekuriti mega. Megane niku apa? Niku cucuk teko apa? Dan mega iku teko teng tiyang ahli neraka lho kok malah do tiba, sing tiba niku wonten banyu udan. Tapi sing tiba niku kula dateng ketepok. Terus semua kali nyambat di ahli neraka. Wonten niku dicokot, wonten niku pisan pasir niku mboten ilang. Sampai sekawan dosa tahun mboten ilang. Wonten niku jadi udan 1000 tahun. 1000 tahun jadi udan dituruti 1000 tahun ono mego pirang. Biar pagi dari teko penduduk neraka berapa 1000 tahun pun dari udan ini mendung kisiran malite ireng ke alamat udan. Lho ngoten niku malah sing tiba keteko kala jeng. Ya. Ar-Rahim niku khusus ning akhirat kanggene tiyang mukmin. Terus mboten sakit ning donya Ar-Rahman. Ngoten. Mulane nalika perang nika wonten surat Al-Qur'an namine surat Al-Qur'an niku hukume haram. Maos bismillah. Terus ono surat Al-Qur'an niku boten asal. Maos bismillah. Nalika niku kawitane surat Al-Qur'an karo surat At-Taubah. Dikekaken Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah alladzina wafaqo kang nulungi sapa alladzina ento diadai afdhalil ibadati marang nekani utamane pira-pira ibadah. Terus Kiai Musonef matur maos bismillah, maos alhamdulillah. Alhamdulillah. Muji te Gusti Allah. Peranten napa Gusti Allah iku sing nulungi. Sing nulungi sinten mawon saged nglampahi keutamaane ibadah. Terus kula panjenengan sedaya saged ngaos. Nun sewu iki sing rawuh ini wonten dinten. Dinten iki nyun sewu niku sing berat panjenengan. Niku nggih, niku fadhole Gusti Allah sing nulungi Gusti Allah. Saestu. Kok boten ditulungi kaliyan Gusti boten saged nyun sewu modele kosong diala prei. Damel prei sekolah tidur wis prei. Awak sehat, lu dilala, wayang ngaji dilala kok ngantuk, terus dilala, kebablasan, Tadi ini buatan ditulungi kalian Gusti. Bisa bergerak, aku niat ngaji, semangat ngaji itu mewah, wajib, tolak ilmi faridotun ala kulli
faridhatun. Thalabul ilmi faridhatun. Faridhatun fardu sing sangat fardu, wajib. Iki utamane ibadah thalabul ilmi faridhatun, wajib. Mulane iki kula panjenengan sedaya syukur alhamdulillah paringi awak paras kula saged namun wa auqafana lan merahake utawa jumenengake sapa Allah nae kita ala kaifiyati iktisabi akmali sa'adati ing atase tata carane tingkae golek kesempurnane kabijan. Terus kaya musonef iki Gusti Allah sing perono, sing nuntut gampangane iso roh, iso golek kesempurnane kabijan. Dados tiyang niku nyuwun sewu ing majelis ilmu ngeten iki wadah barokah. Barokah wadah sana. Mulane majelis iki kesempurnaane kabijan kok boten napa Gusti Allah sing nuduhaken. Wa asyhadu lan seni sapa ingsun setune kelakuan la ilaha ora pangeran kang hak den sembah lawan wajib illallah Gusti Allah wahdahu hale suci Allah la syarika ora ana kang nyekutoni lahu marang Allah Rabbil aradina kang dadi pangerane pira-pira bumi wasamawati lan pira-pira langit. Wa asyhadu lan yakseni sapa ingsun anna sayyidana setuhune bendoro kita Gusti kita rupane Muhammad iku abduhu kaulane Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah al-muayyadu kan den kuatake sapa Nabi bi afdhalil ayati kelawan luwih utamane pira-pira ayat wal mukjizati lan pira-pira mukjizat sallallahu alaihi wasallam nambah rahmat ta'lim namai rahmat ta'lim sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wa ala alihi lan keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi bihasabi ta'aqubil awqati kelawan milang-milang gunta gantine pira-pira waktu wasaati tegese waktu utawa mangsa ai saat mangsa. Terus kiai musonef niku wau matur maos bismillah alhamdulillah. Niki terus mau sholawat. Masyarakat mau sholawat ke Kanjeng Nabi. Mau salam ke Kanjeng Nabi. Gunakan Kanjeng Nabi keluargane sahabat. Gunta gantine waktu. Wa ba'du lan ing dalem sakwise bismillah alhamdulillah sholawat salam fayaqulu mongko ngendika sapa al-abdu kawula al-faqiru kan banget butuhe ila rahmati rabbih marang welas asih pangerane al-abdu al-ghani kang sugih rupane Ahmadul Hijazi Al-Fashani Ahmad bin Hijazi Al-Fashani. Jadi kitab ini sekarang itu namanya Syekh Ahmad bin Hijazi Al-Fashani. Kita ngerti itu ngaji apa tak? Ngaji kita Majalisus sekarang soal
Gusti Allah tidak ini dalam dunia akhirat dimaksud omah loro omah dunia kali omah akhirat. Uyubahu piro-piro celane Syekh Ahmad Al-Hijazi dari utawi iki iku majalisus saya saged diwaca majalisus suniyah. Maknane majalis iku pelungguhan saniyatun luhur. Maknane pelungguhan sing luhur utawa pelungguhan sing bangsa sunnah, sunnahe Kanjeng Nabi. Fil kalami ing dalem bahas alal arba'ina ing atase 40 an-nawawiyati kang bangsa nawawiyah. Nawawi. Dados kitab majalis sesanya iki bahas sekawan dosa hadis. Sekawan dosa hadis niki saking sekawan dosa hadis nika sing kitab Imam Nawawi. Imam Nawawi niku Syekh Nawawi wonten ing Indonesia di wonten Syekh Nawawi Banten wonten iku nggih karanane Wahdah. Wong Jawa ngaran kitab Wahdah iku Syekh Nawawi Banten. Lah niki kok sing niki mboten. Niki Imam Nawawi sing ngaran kitab Arba'in Nawawi. Dados kitab hadis iku kono jumlah sekawan dosa. Namine hadis niki Arba'in Nawawi niku disyarai kuwatah sangat. Wonten kalih dosa kita. Termasuk ingkang kula panjenengan sedaya pelajari sampun lima. Al-Mawali al-Usuliyah. Itu nggih. Termasuk wonten sekawan dosa hadis. Niki nggih kitab niki syarai Arba'in Nawawi. Mulane wonten hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nate dikon hafidhu ala ummati arba'ina hadisan ba'atallahu yawmal qiyamati yusibatul fuqara wal ulama. Semua tahu kan? Supaya sing artine ngeten. Kanjeng Nabi nate ngendika sapa wonge jogo utawa ngapalno saking mati Kanjeng Nabi ku ngapalno 40 hadis. Iku besok nalika teng dinten kiamat ing akhirat ditangekno. Niku besok bakal dikumpulno golongan yang sing ahli seperti golongan para ulama. Itu hadis Kanjeng Nabi masyhur. Mulane para ulama rumiyin saderenge Imam Nawawi niku beda ngumpulaken hadis. Sing jumlah sekawan dosa hadis. Tujuane niku Kanjeng Nabi anjene nate ngendika ngoten. Itu masyhur. Riwayat itu masyhur. Wonten niku hadis Kanjeng Nabi. Hadis Sahih Imam Bukhari Imam Muslim. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man hafidhu ala ummati arba'ina hadisan min amri din ba'athahu Allahu yawmal qiyamati fi zumratil fuqaha wal ulama. Ketika Kanjeng Nabi sapa wonge hafal utawa reksa njogo teko umat Kanjeng Nabi sekawan dosa hadis teko masalah agamane niku besok bakale ditanekno kalian Gusti Allah ten dina kiamat. Niku kumpul golongane tiyang fuqaha lan ulama. Wa fi riwayat, wonten riwayat sanes niku ngendikane Kanjeng Nabi wa Allahu faqihan
ditanyakan ning akhirat iku bakale kumpul termasuk golongan wong sing fakih terus alim. Bukan kamu fakih mawon tapi aliman. Maka wa fi riwayati niku ngendikane Kanjeng Nabi wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Ngendikane Kanjeng Nabi wong sing gelem niku wau jaga hadis ngapalno hadis kawan dosa niku ngendikane Kanjeng aku bakare dina kiamat bakare iso nulung wong terus wong aku dadi saksine wong. Itu menjadikan wa fi riwayati Ibnu Mas'ud niku dingendikaken ngeten ulkhul min ayyi babal jannah syi'ta. Malah tiyang niku sing hafal hadis kawan dosa utawa jaga hadis kawan dosa niku bakal dikekek lebet teng lawane swarga dikon milih. Milih berku swarga sing ndi lawane sing ndi. Niku nok saged apa jogo sekawan dosa hadis. Wa fi riwayat Ibnu Umar wonten riwayat niku Ibnu Umar putra Umar niku ngeten utiba fi zumratil ulama wa khusyira fi zumratil syuhada. Niku ditulis golongane ulama. Terus bakal dikumpul no golongan tiap-tiap sing mati syahid. Yang sing jogo apa. Mula ini saking hadis niku kata sakderenge zaman Imam Nawawi udah ulang hadis. Kitab-kitab sing wata hadis. Isinya hadis minimal sekawan dosa. Wonten hadis niku kitab hadis Bulughul Maram. Niku malah disusun bab-bab. Niku langkung sekawan dosa hadis. Abi Jamroh Riyadhus Shalihin kakak kitab-kitab hadis. Sing ageng kitab sing ageng kok Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadis. Mulane maksud Syekh Ahmad bin Hijazi Al-Fashani iki ngarang kitab Majalisus Saniyah sing isine niku sekawan dosa hadis saking mendhet saking hadis ingkang dipun niku sing dipun tulis dipun hadis kalian Syekh Imam Nawawi. Sampun wadok Tuhan ngarang sapa ingsun ha ing Majalisus Saniyah litakuna supaya ana apa Majalisus Saniyah iku tadkiratan dadi pitutur linafsi marang awak dhewe ingsun. Ngendikane Syekh Ahmad Al-Hijazi sing ngarang kitab Majalisus Saniyah aku ngarang iku tujuane kanggo pitutur kanggo ngelingno awakku dhewe. Kanggo ngelingno awakku dhewe. Walil qasirina lan marang wong kang cepet elmune mithli badan ingsun. Awak ae janji dikane terus kitabku iki tujuane iki supaya kanggo ngelingno yo kanggo wong sing cepet elmune gamane elmune sithik. Ilmu sithik. Ilmu Gusti Allah iku boten bakal rolas mata. Iki ngendikane Syekh bin Hijazi min agna jinsi
saking pira-pira anake sebangsa ingsun gampangane nggih para manungsa. Para manungsa sing butuh doman hale ngumpulake ilaiha marang majar susahnya minal fawaidi saking pira-pira faidah adzorifati kang indah wal mawahidi lan pira-pira pitutur asyarifati kang mulya. Terus kitab niki kumpulane hadis, putusan hadis dikumpulno itu wonten faedah-faedah apa. Terus indah, indah ono mauidoi pitutur asyarifati kang mulya, pitutur kang mulya. Wan mukti warna-wadiri lan masalah kakelongko tumibani. Ono masalah-masalah sing boten apa jenenge jalan longko. Oke, kitab ini diterangkan ono masalah sing longko. Maksudnya jalan longko. Wal hikayati lan pira-pira hikayat cerita. Yang kitab ini maki wonten cerita-cerita. Cerita tapi di saking hadis, saking asar, pengendikane sahabat. Boten cerita ngarang dhewe boten. Ma perkara takiru kang dadekake angken bilawan ma apa ahyun pira-pira ati. Aula rohobati wong kang duweni kepinginan. Terus niki mangke teng lebete teng isine kita pacar susahnya nerangkan cerita-cerita terus ati bisa seneng seneng. Khatiman mungkasi lahan marang macar susahnya timang lawan barang yang kaju kang butuh ilahi marang make penutupe nggih wonten pungkasan. Ana penutupe make ditutup. Wis pokoke sing isine apik. Iki buat dimae ngoten. Qari al-mi'ati. Qari al-mi'ati wong kang nejo janji utawa panggonan dari watashtaku lan bronto ilaihi marang apa al-ainu ati. Terus tujuane niku supados mangke niku wangsul sing waca panggonan bali kula panjenengan sedaya di kuduran kawitane tujuane akhir panggonan bali boten dene terus tujuane terus ngaji niku tujuane sing ngaji kitab arang kitab tujuane nggih ing panggonan bali menika akhir kudu diterangi karangane sing jenenge ilmu sing manfaat yuk tafakubi ilmu sing walaupun sampun situ berapa ratus tahun yang lalu langkah ilahi marama soko al-fawa itu biro-biro ati majlisin sampai majlis perkumpulan majelis sesama. Ya ta'alaku berhubungan bila hitami kelawan pungkasan. Liyakuna supaya ono apa majlis
liwajhil karimi krono pados ridane Gusti Allah wa sababan lan dadi sebab lil fauzi marang bejo bina ini kelawan nikmat al abadi kang langgeng al muqimi tur kang tetep fa innahu mongko setuhune Gusti Allah iku alama tetep ing atase hidayah ya sya'u kang ngersakake sapa Allah qadirun kang kuwasa wa bil ijabati lan ijabahi sapa Allah jadirun patut utawa layak aminun ai istajib lana doa muga-muga Gusti Allah nyembadani donga kita iki dongane Kiai Muson sing Gusti Allah muga sing dadi sebab untuk kabeh nulis kita itu tujuannya apa pados ridane Gusti Allah. Nah, yang itu menjauh namanya wakasan itu dari mesti dikabul dari Gusti mulai sedangkan ulama-ulama salam kuno itu mesti ada sedikit Gusti lalu sebatas ilahi anta maksudi waliduka madlubi akil mahabbah wa ma'rifah sebatas itu suaraku itu larang suaraku itu larang kan nah kita belajar doa manusia ulama manusia bakal saged untuk suaraku ini keranten rahmati Gusti mantul Gusti sakake mengamal ulama manusia gitu suaraku boten cukup larang dari suaraku boten Gusti Allah maringi rahmat sakake bisa iki wis temenanan menawa ring aku janjane ora cukup ibadah iki kok suatu sakake wis berusaha senajan dhewe tau lakoni dosa berusaha lakoni apik aku bisa kepada Gusti Allah lebet suara nah kalau kita tiada boten kita dari padane Gusti mulane menjadi merupakan sebuah bentuk dilatih nama nopo mawon itu kalau Gusti mulai wudu nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardal Gusti jadi sekolah Gusti Allah orang panas panas tak wudu ini misalnya sholat tak wudu tapi kalau Gusti Allah sholat gimana usolli fardal asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada amma umat kalau Gusti Allah Gusti mulai
dengan ilahi anta maksudi waridoka maklubi akhi mahabbat wafat sama tak tahu loh ya nih ilahi anta maksudi waridoka maklubi akhi mahabbat wafat. Itu setiap ngapai ibadah itu doa sekolah atau sholat ilahi amal suci Gusti pengiran kula jenengan ingkang kula tuju jenengan waliwo bapak tidak kerinduan panjenengan Gusti hati mahabbat jenengan paring kula Gusti paring dengan remen dan mendapat jenengan sakit ma'arif ngerti panjenengan terus ini membuka timah kita dari mulai habis mungkin mawon sasu dalam studio dan paringi panjang umur sehat walafiat dipun paringi kesah kali istiqomah kemungkinan tetap Islam melalui baca dipun kasih husnul khotimah sakit sareng-sareng begut boten soalipun Gusti amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salatal musallin alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan taqabbala wa rizqan halalan katsiran wasi'an. Allahumma arzuqna mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adah. Allahumma inna bihayati ulama wa arjuna min wa syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa nahnu jannatal anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arzuqna jannata bi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim